Bojo lupa. Oh, jadi kaya Kangen yo kangen bojo koyo ngono. Ada apa kampungnya kampung ini apa ya? Sehat. Akan melahir sehat. Berarti oke. Ojo koyo ngono. Kakak berani. Ini lo nek turu ra iso kan bangun. Yang boleh rasa Ramen kan. Sakya, eno ora itu nak kakakmu. Iya kan anaknya, itu kakak lagi. Aku kakakmu kowe opo wis kromo? Ya Allah kan. Hampir piye Gusti Putu. Nanti wali Tapi kok keluar-keluaran aku ki ora apa-apa kakang lahir, durung prakon, durung resmi. Dadi nek umpama kowe kuwi wis duwe bojo, bali dhewe ora ngono. Kok ampun ngaten Gusti Putri. Menika yo kakek kaya ngono. Menika adi kula sing kula tresnani. Naminipun Raminten Gusti Putri. Raminten. Kula jole iki orang menawa saksi Abuna kuwi lho. Ya foto bener Abuna. Kangen yo kangen ning mobil kaya ngono. Saiki tak bongke Raminten. Sapa sing Gojek kok ya? Medun Sorobayan. Ini Raminten. Menawa iki Gusti Putri saka Kediri yo Denayu tanpa kawin. Sing kula aturaken bilih cawatun menika rayi kula ingkang nami Raminten. Abi kula ingkang kula tresnani Kula nyuwun kakak lagi. Saestu. Aku kenal. Raminten. Ketemu-ketemu. Terus Gusti Putri menika rayi kula ingkang nami Raminten iki asmane Janek. Tapi sampai dhewe oleh sithik meneh lan wis iki cetok. Cetok yen sing guntuk dari Janek Wari kuwi kakangmu. Ya sampeyan iki aku kan. Aku dari lapono. Jenenge apa? Dari tanah ke putri itu Aku ini teman kakang lagi. Sumpah. Estu menika Gusti Putri kula boten jumlah dadi panjenengan bilih menika rayi kula Raminten. Ya wis iki pangapunanmu aku ora ngerti. Tak kira yen kowe bojone kakang lagi. Boten putri kula kalian kakak lagi niku menawa tunggal menawa Kalih menika Kakang lagi ini aku mau fungsi tunggu. Nyuwun pangapunten. Menapa boten klentu kamiren kula? Malah panjenengan menika dari Janek Wari. Kediri. Kula kula saking boten lawu. Aduh lho. Kok Raminten layu-layu tekan kene aduh. Raminten ketemu aku nang sak pinggir ngalas kangkung di lanang. Miturut kandhane adi Raminten. Kuwi diuyak-uyak menjangan grafik. Banjur aku kangen.
Bener, Kakang. Aku tidak paham. Terus memang kok kondisi yang menyolong dari pagi Amargi ngaten. Kula jatuh situ ndak badhe suca wonten ing anane wonten mergi kula kepanggih. Putra dalem ing kedhi. Pangeran Suryapa menapa dene Pangeran Suryama. Menika kula dipun pindhasaya supados nyepeng utawi nyolanaken jurat napa menika wonten ing kraton Kedhing. Mangke rumiyin menawi kula kerja kendhalipun Arjuna mangke kula badhe cilaka menawi dipun suwanaken wonten Kedhing mangke kula badhe dipun paringi pidhasa kecerdasan Rama dalem wonten ing Kedhing. Kakang Joko Langkung iya Bu ojo kuwatir amarga aku gegandhengan lan aku tresna karo adhiku nganti mratelakake menawa aku karo adhimu bakal omah-omah bebarengan aku kang nanggung yo yen mengkono iya kepiye menika rak langkir ingkang rikala semana dengan bener Gusto kesumaringan iki Joko Langkir leres Gusti Kanjeng Bupati kula langkir ingkang rikala semana panjenengan utus sepatus Gusto Kanjeng Putri Karewa nalika semono kuwi ngrampek-ngrampek kepengin suwita ning sak tak utus supaya nyolong kesumaringan Banis Mari diaturke marang aku nanging malah kok pek dhewe kurang ajar kowe lah mboten ngaten Kanjeng Bupati tapi estunipun kula sampun dumugi wonten taman kebon trek sajeng badhe kula aturaken wonten ngaten Kanjeng Bupati awit Gusti malah gadhah kabresnan dhateng kula piyambak. Arang-arang Sang Prabu, kakunipun den ayu damel bawi menika tresna kaliyan panjenengan. Joko Langkir iki Joko Langkir iki sing marai. Oh, Joko Langkir kula.